Prabu, Gong Prabu, welah jagat Dewa Batul. Wah, manusia maning jajalan cukur taring bawane iblis lanat. Eh, Naga Banla, wonten dawuh sinuwun Paduka sinten? Yen kowe durung tatepo ngaraku tepung kinata Mandura Prabu Baladewa waning pinto wasi jala dolanom kokorosana. Iki kadange werda Nalindringstina Prabu Baladewa. Nyerweteh Ratu Gustimu bakal mbedhah negara Ngastina. Sumuk nyawane. Kowe baliyo matur karo Ratu Gustimu diajangi jembar karo Nata Mandura Prabu Baladewa Barat. Goodness, goodness, goodness.
Sarto pawon teng rangu dresing garso ya sing garso miwatin lingganyut Thank you.
siro muring Gusti sedatakung kawe kena mastu perlu mau sidem kawe kena mastu silat meringbang jagat karono sirang tondo kawe sisaning di sono sono sinamung lang melok pasti mastu stantun lambang budo sinantur tutur katilo tulak tulak mirat ting barat diu dino sitong upama pramis koro karono biutum yang zaman dulu benar di tambang lalu temang kita kapas nanti gubito tanggung renggeng berlambang matumbo-tumbo marah panggung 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 gung sang ureng goto sebebiar dimatining layang gurlo berlakan gondoli narik runtuting doso dungeng gunung musuh rasa yang dinarasi hukaraos mulat saido hanur sewani Ruhing diri, rosol mongsong rumangsani, lir jalmo milu koco. Cara berpesan aku cain cari tu lo terjebus kemular, juning bakliran. Ia kusi jatin amrik sani pakliran digit purwo. Surya tondron darum yang gardiko, pinur tugu terating kaboso. Sari latri hangi teri bawono, puro tekeng tusino gilir kemandi. Teman dati petang aning dino, sasi, warsi bintu kang sarto abad. Tukulan tangkar teman karto suram bungko jawab patung gerembia. Tadio padang ing kutu kutu walang atuku bulon monom yang bulon tuyo. Tadio beranak andan bawi calar. Padang teramangan nari sang gubang rawi ingin ngasam merbawani jagat. Munggung jagat wetan tuk mungup mungup. Mungging harane bukira bang merengah. Lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi. Soyo tanu, soyo tanu. Sumunu sang gubang arko. Katon sebelah kanan kiri ngabang itu jenar kamper bawah ini ada sang iwang basondo tanam dulu katon itu royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo tujuh ing gunung kena melan gendanu kasir ing Prabhan Jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku tomiku tambah tawis dangusul aing gak mau dasi Jenderal Arsang upo ya buku garap tegal sarai anglu seluruh tanah pedoti sinam bisa sendonan sesindenan mikul garlu kuni hanggiring rojo kayane samrah no perembakan somor wangi sangi wangar koso ya danu saya inggil katus nari jagat terus katun mewak dulu minggu patatak lor gitu hitan gulon sunari jagat kan samur but yodo rebut tejo rebut kekuung para nilai datan on kemadani kekuming projo ing astino yang gajah hoyo yang liman benawi yang kuru janggolo apaan sudah kenari pambukan ing kondo syarat rimanggi kronono golong astino lipati sangki untuk lupa banjaran singa sapan doyo benawi tinami umbak samudra durang langut kang tanpa pagut Kal timpan ngal kapang to uruting Cokrowolo, wane-wane cakring wisik. Samun yang kerping jurang corong, kena pung gua sirung. Kena ada susu yang beksi lawet yang sarang burung. Wamurugi pasir serang tersasono jembar, kebekanin pasir gemelaring garis pinggir. Tanam tuh hang rembuyung, ruyo-ruyo karang gitri. Ruwe-ruwe rani ngelop operatan buat ini subur. Pasir ten mawur, satengatan burut nandu tangkar, tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak linggok lambang tereng ngemijil saking sendang-sendang mending tertani ilini pinoro poro palini tinambi waduk benundung-bendung kinaryo hangini sawah yang patah galani ngoro kismo awakal pangwaing tetani nebasan tan ono bumi saceng kanggang solo satu tinanduran tandu akan murakapi tanjo batari sri haglaring basabinan yaya huruk misang sarikang pinanggu pertiwi
Katakan nunggu kalau wijeng kanger buyung ke godongani hambiet boy ngambil yo manglung manglung awit bitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung satu tan kuciwo cinawit ulan kang mawe kesarasaning diri ingon ngono coba yo bitewen sang sang rembuko lamun jangak kelaring bangunan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datar rocarane kandang nganggu nancing balang lapet tepi saking tindak turjunya cuti samyo sayek seko kapti akaryo uguring nuso bongso tiba negari ngastino bono kumimbangin gunung hanggung rinekso merih alestani yon tumurun terah tumerah satya tadir gurugani lingkungan langkung-langkung lampu dotinaliti jalmo samo sambet yang sesanggeman sepen saking tindak sangso sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jati yang jijiban ingin wiji tembah wujud manung galing cipto rosok karso hamba barakaryo ingin berasa ke negara yang ngasih nolak khusus menolak ingin ngajik marang jaman kencono panjang bunjung pasir padukirlo jinawi gemah aripah karto toto turaharjo dasar negara gede obori padang jagat di duhur kukusi turto ato kuncarane turto kasus reng monco projo lah sini ngewaw ingas tu bisa nanti ngadil bro ingas tu nomorang ngelucap lo dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nomawus mestani juluk sanoto prabu duryudono ya prabu suyudono ya sang joko pitono ya joyo pitono ya gendari suto ya sang dastrat mojo ya sang tripamangsa ya kurawendro ya sang noto prabu kurupati ya sang noto prabu gondoryo noto kundang nari bro kuno ngakulatan ngendak nari jalmo lukur ratan kulung wilan depan kasoring sesami yento ginung gua kira yang jajahan lu guring ke prabun sadar mangkatan apa dutip ninggal kangkawi carito dari saju kesantuk parang wis tinggil batu tulung gak dantar kang pinali putih yang jono pinatik sesuatu no warno lembe batu permadani sinebaran sari sari kongas ginung dia gitu lisa cepat kasturi jenai pisang garing bolo biotu manggu ketanggung joko paloro ingin sama ngampil pacaran yang ke prabun banyak dalang sabung galing kaca asli panggo kang samyo rukmo kenebutan lari manyu lokaran kiring kungas gandeling sanoto bindu perayangan labar dungging mangoraan tembini kang meninggal soro simpat kamanung sani penyelesan juang baporo kuwero diwani kesugihan angi jawanta pepanggung yang masih baring poro wadjo bolo poro kawulo miwah poro nayoko mbekambir mbelabar yayah samudro datang berpi buat datang kandung sandaring peranungan utung ling mulut jengastino ingin samun kemarin ngerpepeh ngerpepeh pindo soto matarangan suku janggu tekan dodo mabukuh susi nastowo menikoto warnani sang nindyo mandri muka parsaring projo ada dalam impalo sejenar erkino pati hario sengguni yo hario suman yo tri gandal pati jan sampun katingal kembong brot jambuluan parandiri pinarjo ngasta batal wakiling sang bumi noto dadi hari sekuni mengeraken ujung parang turut brot jengastino pandito ing sukolimo peparap begawan duno yesang kumboyono pandito buntas kawis sidik panio sabarang mengandikane dadi turto kundang dadi guruning sang yoporo kurowo begawan duno mengeraken katang nutus satu yang terito tinaratin Haryo Karto Marmo imingin hander melabar sangganing ngayku samung gandung masisiran jejel riyo rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datang poso laban kada morosibo ingalun alun hamdita gendiru untuk umbul-umbul kekiter hangen danu yayak imun di mongso labu baik megar bila jamur barat di mongso rendeng tumbak eko jati ngarangi mongso ketigo kalau diri kau tinggal di dem jenjemat dan imbas wakan negari ngastino kalau wengkeng samnyanya buwurat dan kegudungan tangan ngoba samirono datar mampa kabar suara ning pratunggu menyangarangin minah pangli ing waranggono
akar wasri madyaning datulaya projengestina dadak sakleng nang kawesting arawipun ta agung mandura dadi gura kapaning dari sanata prabu duryudana sigra ngacari lenggah para dene sanata dene para mandara pangandikan katungkas swaraning bendi munya mangungkung dadi katondo dene sanata samadara pangandikan teko mangono wijing mangandika sanata prabu duryudana ing dereng kababaring lisan rambyang nenggang sasongko kemenyar
sedherek ning mase waka sono maneka warna banyo kang so mirat kenyaring teco sisiring tadit tung tung wimbo kekanda amri Ma
kyo tarajating broco kawaryan musunyoruri ora mangreheng ukara karna tanpa palupi atilar silas tuti sujono sarjono kalun kaloti do didem dandaning do mati pan rupi to sasmindaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman paman Wasa Jenar ayo ndadyaki gugup pekerto si paman mariro biji wonten ngajengan maniro paman Patih Arya Sengkuni kawo nok nun kira anak Prabu sakalangkun gurawalan panampiripun ingkang bapa ing kematian sareng kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ngestina wonten ing jawi sanetku atos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sanung wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wan tersabda pangandika paduka anak Prabu Ngestina nggir inging bapa cuwadung dawuh timbalanipun paduka anak Prabu sembahan kula ing Ngestina paman Wasa Jenar nggih kadiparan hangresi paman ingsun percaya menawa dadi batal wakil ingsun Pranoto tata rakiti negari Ngestina mula diage matur marang manira samendang aja ngantun ing ngarembit paman Wasa Jenar menawi paduka ndang obat tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seko kapti akara luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun prabdi perjurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggil kawula nom ndadosaken suka parwata sutra sing manah mboten langkung pakareng ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggresi paman ngadhep marasaning maniro paman Wasa Jenar kula nom inggih sampun mboten kirang prayogi anak Prabu namun dengan saksamuni pun kemarin kula ngaturaken sembah semung keming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Ngestina nggih kula tampi dawuh sami-sami paman Wasa Jenar bapa Werbanduna sarawujeng andika bapa ing sulima katuran karaharjan tedhak paduka wonten negari Ngestina bapa Werbanduna oh astaka swala sira bertapa swalu gimbal semorante semorante hawela hawela ninggih ger tansah pinanganing kawidadan ring sambikara sawanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sawan kula durga mendhak kala sirna
Namo parang ingkang bapak ngaturaken salam taklimipun ingkang bapak konjuk ngerso paduka anak Prabu Ngestina Nongger anak Prabu Duryudana sambut lo tampi akaryo bumbung rausing manah bumbung remban buta langkung kasih kecak lo hangin jangan dikulenggah kula naknan ger samun boten kirang prayogi pisuanipun ingkang bapak yang sukali mawon tergaring Ngestina dinten sak mangke menika ngger anak Prabu Duryudana bapak dinisiro dimas karto marmo prayoga nunggu di siat ngadep ngarasani pun kakang yayi dimas karto marmo lo di wajib samun boten kirang prayogi pisuanipun ingkang rayu pun karto marmo namung dengan sak samunipun kemarang lo ngaturakan sembah semoga mengpangabek ini pun ingin ngabdi kunjuk tersobat juga kanjeng koko meradu semban ulo karto marmo yang sun tombo akaryo bombong penggaling sun huraliwat tataran yang sagung kang bodang gantung sibo jeneng yang sunat diambah baragi wikati yang pasiwakan hoja nganti orang yang kembodo sahur manuk dimas karto marmo merupakan samun padu ko dawahkan badiku lo candi ko jimat koko meradu semban ulo dimas karto marmo hiyo dan manggil koko prabu dereng sama tawis dan ngurawu jangan diko kanjeng koko prabu bolo diwo uang negari ngestino ingin ngerai ngaturakan pasekan pun orami kunjuk sanda pepoto patuku kanjeng koko prabu jimat sesembahan gulo koko prabu pengayoman gulo yang manduro koko prabu bolo diwo jagat masih saling upoto lo wayap tuh jagat pade indro jolo dewaku iyi sambun lo tambi asung pambak ini pun Nyai Prabu ingin tuh manduk datang roko yang manduro akarnya bombong rausnya manaipun ingin roko mengosok wangsuri pun kemarin ngoklo ngaturakan putio pangastawani pun ingin roko kunjuk ke sobat tuku Nyai Prabu Ngestina Nyai Prabu Duryudana datus akan suko marwoto suto rausnya manah mugia mewahono kabagian yang lahir batos kulo koko Prabu buter langgung kasih kecap ohanggen jengan tiku lenggah koko Prabu Bolo Dewo sampun mboten kirang mrayu kepisuhanipun ing ngroko ing Mandura wong ring datu ya projo Ngestina dinten sak mangke menika yayi ambatosaken kaget sutaning manah dene rawuh paduka kanjeng koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan upami sak mangke wonten wigatos tu wonten kababarana nanging saderengipun kepareng ingkang rai ngaturaken sewu genging kalepatan ingkang diagung pangaksami dene kula mboten hangacarani tedhak paduka mawi tata upacara ning kaprajan sak mboten-mbotenipun kula saged nyawisaken rata kencana kinarya methuk paduka kanjeng koko prabu miwah nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka kanjeng koko prabu jimat semban kula koko prabu pengayoman kula ing mandura koko prabu baladewa jagat pasisane ubotor wayah tur jagat jayi nadya nembe kawyo sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyo manaipun ing roko ing manduro bebasan kadhetene kejukrukan wukir sari kelepaning samudra madu midhanget dateng wiyo sing pangandika paduka ing mekaten namung panginteripun ing roko ing manduro tata upacara ing kaprajane ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapi sungsungaken dateng roko ing manduro sabab pangraosipun ing roko ing manduro pendak-pendak kula sowan dateng negari Ngastina dan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Mandura malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken binjang menawi Yai Prabu wonten kaludhangan nedya tetinjo dhateng negari Mandura kaicalna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Rungki Mandura karengku kados dene Ngastina Yai Prabu Duryudana matur sembah suwun tampun pindhan dene mekaten wiyos sing mangandika paduka kanjeng koko Prabu ingkang salajengipun kepareng hamba barono ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dene jengan diku kepareng rawuh wonten negari Ngestina koko Prabu Baladewa yayi kula wonten timbalan menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa menapa yayi ingkang supe sababipun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nitik nawala ingkang sampun kula tampi tigang dinten kepengker paduka Yayi Prabu atur nawala dhateng ngroko ing Mandura sareng kula suroso isining tulis madyaning nawala menika kala wau ketingal bilih paduka amiji dhateng pisowanipun ing roko ing Mandura titi kelenggan sak mangke menika persasat nganti kaya gelak kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngestina pengajaping manah mboten wonten sae kejawi namung enggal kula cumadung dawuh timbalanipun Yayi Prabu Ngestina menika menawi mboten lepat nanging wadene
Suwani pun ingin ngerokok menikah sinenggu boten sengkan-sengkan ingin ngerokok ngaturakan sebintan gengi alpatani pun ingin ngerokok kunjung ngersobat kojai Prabu Ngesdino koko Prabu sewu-sewu alpatani pun ingin ngerayi tadah wadono ngantos kulo kalibian pilih dikelenggan mereka kulo hambu yang datang ke Rabu patuh kanjeng koko Prabu ala dalah syukur yayi syukur menawi di rumah katan itu muntun kemarin ngomong ya nganglung akan jonggo niling akan karno Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka Yayi Prabu wonten menopo dire jangan dikong lempakan sanggaring poro sepuh jangan dikong lempakan sanggaring poro nayoko punggowo ingin semantan kataipun mbok menawi badi wonten pangan dikan Paduka Yayi Prabu itu muntun ngabah barono kulo nadyo nganglung akan jonggo niling akan karno Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka Yayi Prabu Ngestino Yayi Prabu Diridono Handra Hinggang Busfitorum Kasiring Samirono Mrit Sekar kadung ngas kandano Barbisan bilih badhe mekaten lampaning ngentah kula sandhang. Anggenipun kula nglembaken sangganing para sepuh, kula nglembaken para nayaka punggawa. Sedaya para pinisepuh sampun kewareng lenggah madyaning Datuloyo. Liyatipun ingkang putra mboten badhe ngrembak babakan perkawis negari Ngastina. Tuwin kula mboten badhe ngrembak babakan kula warga salebeting kedhaton. Miwasak jawining kedhaton. Soho kula mboten badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina menika babar pisan mboten. Mawanggen kula nglembaken para sepuh. Menika istunipun namung badhe kula aturi anak seni anggen kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Yayi, wonten menapa? Semunipun rengu pasuryan paduka sacaipun kathah perkawis ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih. Yayi, sebatas ngenteng-ngentengi datang menggali Paduka Yayi Prabu samun ngantos kawratan ngasto bawat pemerintah negari Ngastina tumunten kababarno mongten menopo diri Paduka ngelompakkan sanggiling puro sepuh koko Prabu mboten ginten babar pisan ingatasipun kulo meniko nalindro gung binatoro kulo meniko menang nepak bun-bunani wong sak negari Ngastina kulo meniko dipun sebat nalindro inggang kuncoro hanjayeng bawono jagat persasa tanpa timbang kula nalindra ingkang sugih bondo bandu sugih bondo tekesi brana pijis sugih bandu kula menika nalindra ingkang abala raja nanging jebul derajat pangkat panguwaos ingkang agengipun tanpa timbang menika kula wau mboten sak timbang sak bobot kalian batos kula lirihipun kados pundi paduka paring dawuh mekaten kula menika kulina ngadepi datang para kawula ingkang mayuta yuta cacahipun kula menika kulino ngadepi para sepuh
ingkang sakalakung pinter tinimbang Duryudana. Nanging manah kula mboten kados ingkang kula raosaken. Ing atasipun kula menika Nalindra, jebul lepeh temen gedhane. Ing atase kula menika Ratu, jebul ati kula gampang diobat tabitaken. Dateng lampahan pasumenan ingkang sampun kelampah, tuwin kula lampahi mbok menawi dinten anggoro kasih ingkang sampun kepengker. Wonten madyaning pasumenan ingkang kababar kawursita mboten badhe kanyono-nyono nalika semanten wanci ketiga ngerak angagak-agak sampun malih tumetes ing jawah nadyan embun kemawon kados sinumpek dening panguwasaning dewa. Nanging dumadakan tanpa dadah tanpa pernah dumados jawah terus mawa sindung riwut satemah karya banjir kawontenan negari Ngastina. Banjiring negari Ngastina menika kala wau ngantos saged kendhang ngundhangaken dampar keprabuning Ngastina. Kula Bu, kula kepelajar pados papan pandelikan sareng kula tamataken tuwin kula waspadaken kanthi permana jebul toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo ingkang wujud toya ingkang bena menika kala wau mboten mujudaken satunggiling toya limrah nanging dangu-dangu wujudipun rah abrit bergadak malirah angebaki Datuloyo negari Ngastina. Oh Prabu, miris raos ing manah kula dumadhan dereng ngantos kedelarung-delarung anggen kula nandhang pasemenan menika kala wau gregah kula wungu saking nindra. Wiwit dinten menika kula mboten jenak, kula mboten kepenak, kula mboten gadhahi raos tentrem. Tansah diwungtitung dhateng wayangan impen ingkang kula lampahi menika kula wau Kakang Prabu, jagat Dewa Batara, jagat Pangestu kula wilatal. Nyuwun mampunten Yayi. Semunipun radi kaget raos ing manahipun ing Raka ing Mandura, sareng patuku paring dawuh ing mekaten menika kula wau. Nuwun sewu. Sangat boten nginten ing atasipun paduka Yayi Prabu menika Nalindra. Ingkang kula kinten sampun kandel kekiatan lair lan batosipun. Nanging jebul tasih gampang dipun gegabah dening wujudipun pasumenan. Mongko jaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebataken bilih pasumenan menika namung kembangipun tiyang Nindra. Tegesipun tiyang menika menawi boten nandhang pasumenan wonten madyaning Nindra menika kala wau ateges sampun nanglampahi mati suri utawi pejah sawetawis wekdal. Inggih. Nanging sabab menapa padukun sanget-sanget anggenipun metang dhateng impen ingkang paduka lampahi. Dumrap kula menika namung mbebecer dhateng wekdal ingkang tanpa gina. Namung mbebecer dhateng penggalih paduka ingkang boten wonten ututanipun. Kula sakmangke kula aturi anyupekaken dhateng kawontenan ingkang paduka lampahi. Langkung prayogi paduka ngasta bawat pemerintah negari menika kanthi tewajuh mergi paduka menika Nalindra Yayi. Nalindra menika wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendu kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking ratu. Lah yen ratu nuwun sewu namung kerut larut menggalihaken dhateng pasumenan menika mangke ingkang ngraosaken boten namung panjenengan nanging kawula nayaka sedaya nderek ngraosaken. Awit Nalindranipun sampun sisip anggenipun tepi dhateng kewajiban minangka Nalindra maranata sagung para kawula milah para nayaka. Mlengking saking menika Yayi, sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten salebeting manah. Ewadene paduka badhe anggrejah tuwin amitang dhateng impen menika kala wau, menawi paduka nimbali dhateng Raka ing Mandura menika lepat. Liripun lepat kados pundi? Krana kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang naminipun impen. Kula menika mboten nate pitados kaliyan naminipun impen. Ingkang kula pitados namung panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ngaten kemawon. Nggih. Matur sembah nuwun Kakang Prabu. Dawa sami-sami. Namung ora digelo raos ing manahipun Raka ing Mandura. Gelo sababipun menapa? Kula katimbalan wonten negari Ngastina menika pengajaping manah wiwit saking budhal saking negari Mandura. Dumugi wonten negari Ngastina, kula menika pinaringan kewajiban. Upaminipun kula kadhawan minggah gunung, medhun jurang tuwin beto gebarang ingkang awrat, menika mujudaken kasetyan kula dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina lan tertentu kula sagahi. Menapa kula dipun dhawuh supados nyingkiraken parang muka ing badhe anggepuk negari Ngastina, tentu kula sagahi. Nanging lha kok iman temen? Iman temen. Kraya-raya saking negari Mandura kula menika angadang-adang
gregeting ngosi ing manah kula nyadong timbalanipun Paduka Jayi Prabu. Lah kok sareng dumugi wonten garing Sedina bawa dewa menika ora tugung binathara kok mingjak ngrembug perkara impen. Kula nuwun sewu. Menika kula mboten mathuk, kula mboten rujuk, tuwin kula mboten condong. Amargi wiwit rumiyin ngantos dumugi sak mangke menika kula mboten pitados kalian ingkang nami impen. Nuwun sewu nggih. Menawi mekaten panjenengan mboten pitados kalian para sepuh. Nuwun sewu paman. Pun ateges kula menika mboten pitados kalian para sepuh. Namun tumrap kula impen menika mujudaken kapercayan. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Tumrap kula ngaten. Oh inggih. Inggih sebab menawi petanganipun para sepuh impen menika wonten maknanipun lan wonten werdinipun. Mbok menawi piyai semanten menika sampun mriksa sedaya ingkang winastan titiyoni gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasi. Nuwun sewu lho, kula menika namung saged mestani ning bab werdine kula mboten mangertos. Ewadene nggir, nuwun sewu paman hayu kados pundi. Wonten mriki menika wonten pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun. Sidik paningalipun, cetha paningal lair batosipun. Petanganipun kula kinten mboten badhe kalepyan. Mbok inggih Paduka andhangu dhateng Kakang Prembandurna ingkang langkung pono babakan pasumpenan. Kula sumanggahaken kersa Paduka anak Prabu Ngestina. Bodhono. Wonten dawuh nggih. Dinten kula-kula boten badhe ngambali aturipun ingkang putra Ngestina. Bapa Duna sampun midhanget piyambak mrawing kula aturaken mersanipun Koko Prabu Baladewa. Ah, gandhak blegujuk soal gembal. Sumaranti, sumaranti, hawala, hawala. Kula sampun ngertos menapa sampun Paduka ngendikaken dhateng kenging ngoko ing mandul anak Prabu Baladewa. Bapa Duna kasinggihan mekaten. Menggah pamanggihipun Bapa Duna kados pundi? Nuwun sewu, Ger. Menawi pamanggihipun ing Bapa ing Suka Lima kula ragi cocok, kula ragi matuk kan memanggipun Adipati Haryo Sengkuni jernyatanipun pasumpenan menika tumrapipun para pesepuh para kina sami nyebataken sumpena menika wonten tigang perkawis Titiyoni Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Lah rak tenan to cocok to Kakang? Cocok Dik Pati, cocok. Lah ingaten wonten werdinipun? Wonten nggih wonten werdinipun. Werdinipun kados pundi? Menawi tumraping ing Bapa ing Suka Lima merdinipun pasumpenan menika piyambak-piyambak, wancinipun piyambak-piyambak. Wancinipun menapa? Titiyoni menika wancinipun tabuh sanga, dalu ngantos dumugi tabuh kalih welas dalu. Menika sanes tiyang nyumpena, nanging tiyang menika ketonto. Ketonto tegesipun? Upamanipun tiyang menika nggadahi pepinginan nanging dereng saged kelampahan. Tumunten kabekta anggenipun nglampah nindra, tuwin ketonto. Dipun sebat menapa ingkang dipun pepinginan iki menika tumen dipun sebat naminipun ingkang dipun kersakaken menika tegesipun tiyang ketuntu nganti kegawa nalika turu. Lah tiyang menika nggadahi pepinginan ingkang dereng kasembadan menika sinebut Titiyoni. Gandayani, Gandayani kuwi pancen impene menungsa turu Dik Pati, tegese wong sing ora nglakoni impen Gandayani kuwi tegese wis mati suri. Oh ngono. Heeh. Puspa Tajem, Puspa Tajem kuwi impen ing bakal ana nyatane padha karo Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Kacitra kuwi wong ketuntu, Kasudarsana kuwi impen sing kudu dilakoni, Kadara Dasih kuwi impen ingkang ana maknane. Wancinipun piyambak-piyambak Gandayani tabuh kalih welas dalu dumugi tabuh kalih dalu dumugi tabuh sekawan utawi gagat bangun raina menika sinebut Puspa Tajem. Nuwun sewu nggih panjenengan nyumpena wancinipun. Nalika kula wungu saking nindra menika kula sampun kabireng kluruk ing jago ingkang wonten ing brang wetan menika tegesipun sampun gagat bangun rahina menika tegesipun masumpenan penipat duka menika Puspa Tajem. Nggih kasinggihan mekaten. Oh nek ngoten impen sampean menika badhe wonten maknanipun. Negari Ngestina menika kedatengan banjir ingkang tanpa sangkan paran ngantos minggah wonten ing Datuloyo. Banjir Kakang Dura werdine piye Dik Pate? Banjir kuwi banyu. Mm-hmm. Banyu kuwi penguripane wong sak alam donya. Wong sing ngurip tanpa banyu mesti ora bakal iso urip ning alam donya. Mergo banyu kuwi iso dienggo ngombe, iso dienggo adus, iso dienggo umbah-umbah lan sak piturute. Iya. Mula wong urip ning alam padang kuwi mbutuhake banyu. Sapa sing kekurangan banyu mesti ora bakal iso urip. Mula banjir ingkang wujud banyu mau mujudake sewijining penguripan ateges negara Ngestina kuwi bakal dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tata raharja.
ngono kakang heeh mboten bobotuna kasinggihan kasinggihan apa sing ditandur bakal tukul apa sing ditancepake mesti bakal iso ngrembaka wawane iso ngrembuyung gegodhongane banjir wujudipun toya banjir wujudipun toya nun sewu bobotuna wonten dawuh kula nate dipun dawuh dening Bapak Sagupa nalika kula wonten midhala kandhang menawi impen ingkang wonten sambung rapatipun kalian toya menika impen ingkang boten sae. Ah menika rak rumiyin. Samenika sampun dipun gantos toya menika sae. Tapi panjenengan menapa menapa gesang menika mboten betahaken toya? Betahaken. Lah ra ngaten. Tegesipun toya menika penguripan, penguripan menika apik. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Namung elokipun. Elokipun kados pundi, nggih? Toya kula wau kula waspadaaken dados rah. Sirah sanes. Rah utawi getih toyo mau banyu mau dadi getih kakang duno getih ge kuwi apik teh kuwi pinunjul tur nuwun sewu dek pate getih menika nak werne abang ta nggih abang niku werna sing nyermomeng nggih werna sing cetha dhewe kula tri nyawang saking katebian werna abang werna putih werna ireng werna ijo werna jambon werna ungu dadu lan sak piturute sing cetha dhewe disawang liwat mata kuwi mung werna abang oh ngoten kakang tulung nggih dados werna abang menika mujudaken negari Ngastina ketaman banjir getih menika Ngastina menika badhe ketingal nyermomong oh nyermomong nyermomong tegesipun Ngastina menika badhe kuncara hanjayeng bawana dumugi wonten pundi papan negara Ngastina menika saged dipun sawang wonten pundi kemawon ngoten kakang duno menika panggerbaning manah kula bawa duno wonten dawuh dampar kendang dampar papan pelenggan kula kendang kapracundang kuntal kaprapel kabekto bandering banjir dampar menika pelengganing ratu tegesipun paduka anak prabu menika saged jajah wonten mudi papan jernyatanipun Nalindra menika duwe kewajiban inggih menika jajah negara bedah negara mboyong putri tegesipun dampar menika badhe keli dening bantering banjir ingkang wujud trah menika kala wau tegesipun paduka menika badhe nglenggahi dampar wonten mudi pundi papan negari pundi-pundi saged panjenengan bedah dipun dadosaken setunggal kaliyan negari Ngastina ateges Ngastina menika saya amba saya amba saya amba saya jembar jajane saya jembar panguasane Ratu Ngastina. Mboten bobotuna. Inggih, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu, Yai. Miturut pangraosipun ing Bu Raka ing Mandura, menawi dipun ngendikaken ing Bu Ping Suka 5 menika kula nuwun sewu, kok ora dibenten kalian mangke kula. Pawanggipun Koko Prabu Mandura kados pundi? Pas menane kemen jenengan lampahi menika nuwun sewu, lerekipun mboten sae. Mergi banjir menika nuwun sewu menika ugi mboten sae menawi etanganipun piyai sepuh langkung-langkung banjiring toya menika kala wau wujud rah menika ategesipun menawi negari Ngastina menika badhe wonten kathah pepati luwih kathah kurban ingkang tumanduk wonten negari Ngastina bolotuna kados pundi pamanggihipun tiyang menika benten-benten menawi anak Prabu Baladewa manggih bilih abrit menika mujudaken satunggiling pepati utawi kurban kula semanggaaken nanging tumrap kula abang menika sae nggih nuwun sewu bolotuna menika mboten mujudaken abang ning rah utawi getih getih menika wernanipun menapa abang lah ha iki sampun jeneng getih kok ora ana getih kok biru cumi-cumi apa iya ning pangraos kula kok mboten ngaten panjenengan gadah pemanggih piyambak kula gadah pemanggih piyambak namung kanton mangke dipun titani kemawon pemanggihipun Durna kan pemanggih anak Prabu Baladewa menika leres ing pundi menapa negari Ngastina menika mangke badhe kedatengan parang muka ingkang sak mangke badhe ambedah negari Ngastina tuwuh damel kurban wonten negari Ngastina menapa Ngastina menika mangke badhe anjayeng bawana badhe kondang kaloka amargi pambatang kula erah menika wujudaken werni abang ingkang badhe nyermomong negari Ngastina kondang dumugi mudi papan nggih dipun nidani kemawon mangga dipun sekseni dening Adipati Harya Sengkuni nggih kakang Durna nek konten kula nderek mingkantu nekseni bener anak Prabu Mandura nopo bener kakang Duna ah oh, mesti bener kula kula niku ora tau meleset ora tau meleset aja kok patang ngongkoro ngongkoe ra meleset kula nuwun sewu kok mesti kaya ngono lho sampeyan iku mbok ya dilereni ora iso ora iso pokoke tak tekati pokoke ben kendaraanku entek ya ben
ora ngawur ta ora. Senengane wonge ora ana kok wani iki di streaming lho Kakang Dena. Sing penting iso tuku neh. Ayo. Wong iki sing penting lelek. Nggih, nggih. Titeni mawon ya, titeni mawon. Sidung jroning pasewakan Patya Gong tanpa sabawa. Rambek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo-kurdo reka kiri kiri pro nanggono magawi oglar demadaning pasewakan nalika sawantos sami midhangetaken mangganipun Begawan Durna tu Winata Mandura pandhita ingkang wicaksana wasis tu Nalindra ingkang wicaksana ngantosaken dinten madaning pasewakan negari Ngastina nadyan uta Ngastina Prabu Duryudana datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta lenggahi kanyo pinangka wardu kanjeng dame ganten wardu jarwa kaca minangka Durung Abang ibu Durung Manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping pira sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora numatan kok ora ingkang gajah medha saka wandilan kejawi namung sewanipun wonten satunggiling caraka nyewantun miyak setinggil Natrata minggah madaning Dadraya agarya jingak kang samaya mulat mangrombaing para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan minggir Thank you.
jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggung awita dedenjeng denjengan jagat dewa batara prabu wonten dawuh dereng ngantos maripun anggen kula nami tibalan paduka mriku mboten pangling wonten satunggiling caraka ing ngabiyantara merawa mriku tasih sumitranipun paduka Kanjeng Kakawu Prabu Yayi nadyan ingkang raka nembe sepisan menika ngawuningani dhateng punggawa ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Yayi Prabu tumuntun katimbalana menapa wigatosipun menawi sekintenipun wigatosipun menika kala wau sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe mbebutek banyu bening kawontenan negari Ngastina paduka sampun tumut-tumut pasrahno dhateng raka ing Mandura kasinggihan sabda pangandika paduka Kanjeng Kakawu Prabu mugi parenga pinarak ingkang langkung sekeca kula badhe andangu dhateng lari utawi caraka ing nembe sowan menika kula semanggaken Yai Kisana aja kinten ingsun tumampu yekti sawek sepisan iki ingsun wanuh sira kuwi sapa lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan munamit pasang Kalimantan pipir bina ing lodene dumawaing tawang tuwang siluun awon tanpa warni menawi paduka minci dateng ing ngabdi kula menika nayaka kula menika nayakaning Nalindra yen pancen kowe nayakaning Nalindra Nalindra sapa lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Naga Sewu mapan wonten ing negari Bantarangin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika Senopati Naga Bantala Senopati Naga Bantala nok-nok kasinggihan mekaten wigatine apa Senopati Naga Bantala kula nuwun sewu menapa kula menika sampun suman ngersanipun sinuhun Prabu Duryudana ora ana loro jagat iki ingkang modho kalan panjenengan ingsun ya ingsun iki Nalindra Ngastina Prabu Duryudana menawi ngaten mboten klentu anggen kula kekalangan malaya widri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya wonten pun ditunungipun negari Ngastina sakmangke sampun pinanggih kalan paduka Prabu Duryudana namung sakderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Naga Bantala tak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pun dinggo jimat paripun dayanane ing kasantosan ingkang salajengipun sinuwun wale-wale menapa sowan kula diutus dening Ratu Gusti kula Prabu Bandung Naga Sewu ingkang wigatosipun ngaturaken awala kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina wontene sulawesipun awala kula piyambak mboten mangertos mlayu wonten suwek ing Dluwang sak mangke jonggo kula ingkang kinarya lintu jernyatanipun kula mboten wantun ngawuningani isining nawala ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Ngastina Bandung Naga Sewu Ratu Gusti mutusan kelawan sira Naga Bandara atur nawala kelan panjenengan ingsun iki mekaten kasinggihan diwaji mula kagem aturna Naga Bandara kagiatri sang kapirango rinangkul kinembet kampe dosang retnaning bawana ing mesti nampi nawala dening Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana sinurasa urut sewiji-wiji datana ingkang jijir
nalika semanten isining Nawala dene Sanata Prabu Bandung Naga Sewu nebukne diambedah negari Ngastina Bondo Ratu Mboyong Putri saknalika abrit bergadak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana Nawala den buang getem-getem kaya arsan jangkah jangka wong kang tanpa dosa Gatuh Bathara Naga Bandara wonten timbalaning adawu isining Nawala yen ora tu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu bakal bedah negara Ngastina nelokake nalendra Ngastina Prabu Duryudana cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge Prabu Bandung Naga Sewu ratu cilik aku ratu gedhe jagat iki tanpa timbang ora ana ratu sing padha karo Duryudana kok delangap-delangap ucape jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan Gawa Prabu Gawa Prabu welah jagat Dewa Bathara Wah, manusia maning jajalan rajukur taring bawane iblis lanat. Eh, Naga Bandara, wonten dawuh sinuwun paduka sinten? Yen kowe durung tatepung ngarepku tepung kinata Mandura Prabu Baladewa waning pinta wasi Jaladara nangka Karasana. Iki kadange werda nalendra Ngastina Prabu Baladewa. Nyerweteh ratu Gustimu bakal mbedah negara Ngastina. Sumuk nyawane. Kowe baliyo matur karo ratu Gustimu diajangi jembar karo Nata Mandura Prabu Baladewa Barat. Jagat Dewa Bathara upami paduka mboten daya-daya mangsuli dhateng caraka Naga Bandara sampun kula jangkah kula tugel gulune teng Datulya Negara Ngastina welah mboten ana yayi mboten ana bile ingkang sekawin negari Ngastina menika tentrem nyatanipun wonten satu ngiling nayoko nayakaning Prabu Bandung Naga Sewu ingkang badhe wantun ambedah negari Ngastina yayi kula aturi lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang sakmangke badhe nyingkiraken Nalindra saking bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu. Adi-adi lho ora ana apa-apa kok ngerti-ngerti enten sing ajeng gepuk negara Ngastina. Iladara. Kakang Durna pripun? Oh, inggih Dik Pati kula dhewe ya gumun. Kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Mangke riyen to, tanggung jawab napa? Sampeyan batang impen wau jare Ngastina bakal gemah ripah loh jinawi. Niki kok malah ketekan parang muka. Loh, monik wan tetembungan lara dhisik kepenak sak teruse. Oh ngaten nggih. Dadi niki mbok menapa sinten mau jenenge? Naga Bandara. Naga Bandara menika menika dados pacoban tumrap negari Ngastina. Nek Ngastina iso nyenake Prabu Bandung Naga Sewu lan Naga Pratama lan sawet wadya balane, oh kula kita negara Ngastina menika bab gemah ripah lo jinawi pun mboten sakeken omong sing tanpa guna. Inggih, Ger. Samriku pendhita ora ana nyatane kok omongane buantre ra jamak-jamak. Jane iki mang buktike. Bener pundi batangane Baladewa karo Durna? Anu, bener sampeyan kok, Nger. Pun sampean kendel. Nggih, nggih, nggih. Dikon batang impen ra iso omongane kaya bedet sing menembo pategalan. Iki kadang kala manungsa niku sok salah sok bener kok, Nger. Niki pas luput. Ketoke nek sampeyan kok luput terus. Mulane kok sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane Gawa Prabu kados pundi yayi lenggah ingkang sekeca kula aturi lenggah ingkang prayogi kula aturi ngetapaken sangganing para sata kula Baladewa ingkang dipun dokok wonten ing ajeng kula ingkang sagami nggo dados senopati mangrurah Prabu Bandung Naga Sewu bareng paduka lenggah prayogi kula nyuwun pamit yayi Thank you.
babar pisan bilih badhe dumados pecah perang ageng antawisipun negaring Bantalangin bawah negaring Ngastina. Kula piyambak ugi mboten nyana. Lah kok wonten satu giling nalindra ingkang wantun bedah negari Ngastina, menapa mboten ngertos kondangipun negari Ngastina menika dipun lenggahi dening Kurawa ingkang bebasan pilih tanding boboting yudha. Lah kok wantun badhe ambedah negari Ngastina menika sampun nyusumuk nyawanipun. Nggih. Nuwun sewu nggih. Lajeng para maduka sampun ngantos sami miris aja nganti padha wedi. Ngastina dikukui. Inggih ngestaken dawuh soto kula dipun tetapaken mang pilih senopati senopati sing gamben-gamben sing panjen pilih tanding boboting yudha nggih ngestaken dawuh paduka boduna wonten dawuh nggih supados negari menika mujudaken negari ingkang gemah ripah lo jinawi napa sing ditandur iso tukul napa sing ditancepake iso ngrebuyung kegodhongane iso mbiyet wae kaya pangandika panjenengan kula jaluk sampeyan yo nyingkirke para muka sing pengawak Raden Naga Bandala lan Ratu Gustine Bandung Naga Sewu. Inggih ngestaken dawuh. Heh. Disingkirke sik supaya mengko negara iso nyermomong. Nek negara iso nyermomong, negara bakal kuncara jumbuh karo pambatange impen sampeyan. Menghina kowe ya. Ngina kowe. Sing jeneng manungsa kuwi kedunungan ina lak salah apes lali lan mati kok dipate mbok menawa paningal kuwi iki mau lagi ora cetha dadi aja tok anggap Durna kuwi saben-saben bener terus Durna kuwi saben dijaluk itu lo mesti bener terus kuwi ya ora kala masane ya luput barang kuwi ya wis anggoning manungsa salah barang kuwi ya anggoning manungsa mula aja banget-banget lemu dadi wong bener terus sak bener-benere wong mesti ana salahe sak salah-salahe uang sak kleru kleru ni uang mesti ada yang bener eh kuwi hitungane sing gawe urip dudu hitungane menungsa ngono ya kakang heeh dadi aja banget banget lingino karo aku luput ya ora apa-apa luput ya ora apa-apa ya tak akoni nek pancen pambatangku mau ora pati bener lah iya mung sampean kok le yakin banget ngono lho ing ngatasi pambatange kowe ora bener kok le yakin iso bener pambatang sampean iku kula niku gumun karo sampean lho napa sing kula waspadake niku ya nyatane kaya ngoten kok. Nggih, nggih pun sampean ngakoni salah, luput, kleru. Nggih. Nek sampean ngakoni salah, luput, kleru sakniki kudu melu nyambut gawe nyingkirke Prabu Bandung Naga Sewu. Nggih. Kula singkirke, ampun semelang. Ha. Naming Prabu Bandung Naga Sewu sepinten kekuatane nek pancen ora ana sing ngasorake mengko Begawan Durna sing maju ning babaratan. Oh, nggih. Kula sekseni omongan sampean. Mang sekseni dik mate. Bapak Daryo, ngonten timbalan. Bubarno kang bodho sepo jenenge Sunarso Kundur Medhatun nokon paramat dalpasilan yen tambeng pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Haryo Sengkuni muni nggingkir ngestaken dawuh purna gatining paranggilan Sanatoso Kundur Medhatun jeruk saking gambar kuna nampi gambaran gading kadhelaken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Palawara ing samung ngambil pacaran ing Prabon gawe dingal saking mandra tindak nyosri Naranata katinggal gue biar busananing sangsi nono to wau Oh,
bareng jatah jatahi mamu kami isin lah aki kolek no saling iki lo iki wajib lengkak di total piti iki nambuh aku ora dong ki ye matur suwun mbah nggih wah jan nggih wah yo pecinta seni kok ya lah iya kok ngerti mak gedebuk aku malah kaget yo ora apa-apa aran yo werna-werna heeh yo dilanjut dak wektune engko ngoyak yo mbak Andung monggo sesideman iki mamundutan yo Mbak Andungnya ya iki amplope yo Mbak Andung ha jumeneng ya wis rasa wedi mbae wis lunga wis ndene do plerak-plerok kabeh piye iki ora apa-apa wong di YouTube bruk wong tuwa iya ora masalah ya mak umur semono kae nubruk ya iso ora piye-piye ha iya ayo sesi deman Mbak Andung ya wiwitane saking dure sih dene nganti jarike congklang dimake temenane ha iya dhuwur banget anenone anenu handhe Andung iki kon mlaku karo Prastiwi. Iya. Wah, wis kaya mbokne gandeng anake kae. Kulane napa? Kowe mbokne wong dhuwur banget to kae, sing pojok dhewe kae. Iya. Mau mlaku ning transit kowe tak kira nek cah SMP. Heeh. Lah sindene dhuwur-dhuwur dheke cilik dhewe tur mburu dhewe iki anake sapa iki? Aku kowe. Oh. Anu. Kang olah budaya sowan menyang Bendoro terus kayung yun Bendoro terus kayung yun Neno neno Selendang kuning Kang saking wuke Suara kurang permono Suara kurang permono Nino nino Yen wasis ha Ngunggero Ngunggero marang
Angungrong marang bendera Diah Sulestia Pijer ngincang ake Hales ya terus terus tresno sesideman Alhamdulillah ngopo. Ana sing nyuwun kelinci ucul nak. Iya, ning ora ana tulisan sinden. Oh iya. Berarti masuk dalang. Lah iya, ora apa-apa. Nene, nene. Liwat kincange bocah gunung natian bocah gunung kadugang nyrimpo ta kowe. Nggih, Pak. Ah, wis. Iya, cakepane tekan kono-kono. Sing nomor 3 dienggo nomor 2 dienggo nomor 3. Iya. Ora apa-apa. Potong. Iya. Engko disusuki 20 lho aku. Iki kok. Lah kosong e niku wau. Lek kosong piye? Niku wau kosong e. Ah, ngapusi ora wae tak remet ngene do kandel-kandel kok. Iya. Ya, mangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke Hey!
dua kali. Iya ta? Mboten nih. Oh, wae kok. Hah? Oh, ya dhewe to. Iya. Ya girong dhewe dek ya iso apa-apa. Ya saking mantep. Golengga madaning gambar ora montro-montro sipating ubodoro yaya sangiwang batoro darmangi jawanta binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan pepanggunggeng pasibani murwadyo bolo yayah roping samudra ing daratan miwadatan kantun sangganing poro anung-anung tetungguling projo ngastino duwin sangganing poro kadang Pandhawa ingin sampun kemarin lenggah madaning Datulya Praja ing Astina. Ingin katingal ngagah bergagah yayah prayit nang kewu mriku to warnane kadang noto satru ing Banjar. Umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondeng mongso labu payeng megar pindho jamur barate mongso rendeng tumbak ing ngarep yo jati ngarepe mongso ketiga para dene katingal didhem madaning pasiwakan
dadak sakoleng mangke kamis tinggal rawuhipun Nata Agunging Durawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna sumawana ingkang Raka Pandita ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu Sang Begawan Curiganata Risna minggah wonten ing Gatulaya sigra lenggah jajar hakarya kagiyat sotane gale Nata Prabu Kalimataya dadi kumanguli jering pangandika ing dering kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
sretenon neng pase waka sono maneka warna Peteng Udyono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wata Prabanyo kangso merat kenyaring teco leliwara lir ki laci siring tadit wimbo kekanda amre mie maruto maruto mando saparan mangambar kumas om ratune ratu utama patihe
patelinuwe. Pranayaka tyasrarjo. Pace Om Prahande Netantati Singkala bantu malah makin hantotro ngeribati om beto beto Hartane wong sak negara Nyuwun ngagung mugi ngayomono marang Projeng Astina sak isinipun nun mangke Koko Prabu ing Ndorowati sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ing raying Astina pun kalimatya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangis tungkur wayah terus jagat nunggih yai sakarang kong bombong raus yang mana pun ngoroko yang duroko dupi kulo tamiti malani pun kadang kulo yai Prabu Punto ing Astina agar yo bombong raus yang mana pun ngoroko yang duroati namun kemarin ngokulo ngaturaken putio pangastawani pun ngoroko pun juk ngersobat duko yai Prabu kadang kulo ing Astina yai Darmo Aji Koko Prabu kulo pun dicundoko panglinggo murdo amawakono kabagyan ing gesang kulo mboten langkung kaske cakno anggen jengan di kolengga koko prabu ing Ndorowati kaulo nok nom yayi samun mboten kirang prayo gipiswani pun rakanto ing Ndorowati dinten sak mangke meniko wontering Projo Ngastina yayi kadang kulo yayi Prabu Punto miwah koko prabu tuwin kakang peremban curiga noto sarawu paduka wonten ing Datulaya Praja ing Astina katuran karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya ing Astina dinten sak mangke menika kakang penemban curiga nata jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Patik Indra Jolotewaku yayi tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala sawanipun ing raka ing Cemara Sewu
Manggya Widodo sowan kula Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngarsa paduka Yai Prabu Kalimato ing Ngastina. Koko Prabu, kula pun dicundhaka panglingga murda mawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Mandura, Kakang Premban Curiganata, sampun mboten kirang mriyogi pisuwanipun ingkang raka ing Cemara Sewu. Yai Prabu Punta kadang kula ing Ngastina. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Praja Ngastina Kresna kakangku. Werkudara, yo. Kaget penggaling pun kakang bareng Siadi. Matur kaya mengono tumrapun kakang. Matur sing kepiye? Siadi atur sembah kalawan pun kakang. Mula guragapan penggaling pun kakang. Mongko lupi yang ngemus kawentar jagat nganti keberbeken marangu mandanging Dimas Werkudara. Orang nono ingkang wajib siro sembah. Kejoba mung sang ruci Bathara ya sang dewa ruci. Lah kok kadingaren temen. Siadi ngaturake sembah kalawan pun kakang. Mongko adat lupi ingkang wis kelakon. Siadi ngaturake basaku katuro. Tegese toto kramaku katuro marang kadangmu ing Durawati. Lah kok ora kaya dina iki Siadi ngaturake sembah. Mula sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Mengko mundhak ana apa-apa ing tumanduk marang kadang ing Dwaraka, sembah ing Werkudara ora tak tampa sebab ora ana jalma ingkang kuat nampa sembah Dimas Werkudara. Aja kok jamak lumrah ing titah semantah nadyan dewa wae ora sedengah jawata ingkang kuat nampa sembah Dimas Werkudara. Nanging genepi marang tata kramaning Werda marang Taruna. Nadyan sembahing Siadi ora tak tampa pangestuning pun kakang tampan ana ya Werkudara ora sudi. Lho. Ora sudi, ora bakal tak tampa. Dasarmu apa ora nampa sembahing Kresna? Mergo kowe ora nampa marang sembahku. Yen kowe ora nampa marang sembahing Taruna, pangestune kadang merdo tangeh dayanana karo uripe sing enom. Mula wis ora usah ngaturake sembah, kowe ya ora usah maringi pangestu karo aku. Ora ana gunane kowe menehi pangestu karo Werkudara. Ngono? Ya. Ya wis yayi yen pancen kaya mengkono, sembahing Siadi tak tampa, ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang. Mengko sawisipun kakang napa sembahing Siadi gek ana apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang, mula kanthi rada tida-tida penggaling pun kakang sembahing Werkudara tak tampa, pangestune pun kakang tampan ana ya Dimas. Benehna kuno kapan-kapan tak jupuke. Kosek to, ana pangestu kok kapan-kapan dijupuk? Wah, pangestu ora bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara kanthi kok berceko. Lan atimu ora tentem, ora ayem. Ana rasa tida-tida jroning atimu. Mula pangestumu tak tambani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wela dalah jagat iku Bathara. Mesa kasoran rembug pun kakang karo Dimas Werkudara. Iya ya, Yayi. Sembahing Werkudara tak tampa pangestunipun kakang tampan ana tak gegem dadi aki jimat. Baladewa kakangku aku ngaturke sembahku katuro. Yo Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang tampan ana tak gegem dadi aki jimat. Padha prayoga nunggone lenggah ora ndatule Praja Ngastina. Kadangipun kakang Banjar Sungut wis ora kurang kepenak pratanipun kakang ana ing ndatule Praja Ngastina dina samangga iki. Dimas Werkudara. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Iya, iya. Yayi Adipati kula sedewa tak tampa. Pangestunipun kakang tampan ana, ya. Yayi Adipati kula sedewa. Wis tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Curiganata tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanane ngasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripen dayanane ngasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih. Iya ya Yayi, kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun kakang ning Praja Ngastina dina samengko iki. Yayi Adipati kembar. Koko Prabu. Sasampune melenggah ing langkung prayogi. Saestu adamel kagiyat sotaning manah. Dene rek lenggan mangke paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngastina kekalian kalian Koko Prabu tawi kakang Premban Curiganata. Koko Prabu. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing
Durawati bilir kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngastina. Saestu kula nedyang rakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Soha nyawasaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu, Koko Prabing Durawati, Yayi. Persasat tumplak pun jen sinundul puyuh manahipun ing ngroko Indrawati. Dupi kula tami timbalanipun paduka Yayi Prabu mekaten menika kala wau namung semanteno. Tata upacara ning kamprajan ing mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng ngroko Indrawati sebab sarang wingi Pandhawa miwah ing ngroko Indrawati menika boten namung setunggal kalih dinten. Nanging sampun mataun-taun malah sampun kelampahan sesarengan nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Tumuli paduka Yayi Prabu kasembatan angukup negari Ngastina Ngendra Prasta sak jajanipun. Milantawisipun Ngastina lan Durawati menika kali-kali ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten tumuli dinten sak mangke kula nyuwun dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngastina. Menawi kepareng kababar ing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang rayipun Kalimataya Koko Prabu Yayi. Kula nuwun sewu. Menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa menapa paduka Yayi Prabu ingkang supe? Monggo miturut nawula ingkang sampun kula tampi dinten sak mangke paduka nimbali amiji sawanipun ing Raka Indrawati. Sareng kula surasa wonten salebeting nawala ngandhap piyambak wonten tapastinipun paduka Yayi Prabu Kalimataya. Gurawalan panampinipun ing Raka Indrawati daya-daya kula sowan wonten negari Ngastina ing pengajap enggal kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu Kalimataya wonten maridamel menapa dene maduka kepareng nimbali dateng ing ngroko Indrawati. Malah sasampunipun ing ngroko sowan dateng ing Datulaya. Radi kaget raos sing manahipun ing ngroko nyumurupi dateng pasuryan paduka Yayi Prabu Punta. Teka beneh lan adat ing sampun, Yayi, wonten menapa? Katingal cawus gaweanipun kadhang kula Yayi Prabu Darmakusuma. Katingal wonten ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Yayi Prabu Kalimataya. Nggih, semanten ugi kula, Yayi. Ala dikaget raos sing manah kula tepi kula mas paosaken dhateng pasuryan paduka Yayi Prabu Punta. Mongko paduka sampun kelampahan nglampahi dhateng kewajibaning jagat inggih menika perang Bratayuda. Malah dinten sak mangke paduka sampun kepareng ngangkukup negari Ngastina, Ngendra Prasta. Sinengkaken ngaluhur dening para kawula sanegari Ngastina, paduka ingkang ngrenggani Praja Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya. Ewa semanten sasampunipun paduka kepareng lenggah dampar dinten sak mangke mboten kados adat ingkang sampun kelampah kanthing arengu pasuryanipun Yayi Prabu Kalimataya. Wonten menapa, Yayi? Ingkang raka ing Cemara Sewu nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Punta ing Ngastina, Yayi kula Prabu Darmakusuma. Hendra ingkang muswitorum kasiling samirana mrih om sekar kado maweh raras renaning driya om om
Koko Prabu jimat semban kulo. Koko Prabu pengayoman kulo ing madya padha prapting delahan. Inggih namung maduka. Surya pepajaring para Pandhawa. Gandeng maduka sampun nanimbali dateng ingkang rayipun Puntadewa. Menapa to sababipun dinanggen kula sampun kepareng nenggah dampar negari Ngastina. Parandene engko dinten sak mangke manahipun ingkang rayi mboten ketingal jenak. Tuwin mboten saged ayem miwah jenjem. Anggen kula angrenggani praja Ngastina. Koko Prabu ngemuti. Bilanggen kula ngukup kamenangan anggenipun nanglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menika sak mangke dinten menika kula sampun kepareng lenggah dampar negari Ngastina. Ewadene anggen kula anjayeng bawana angukup derajat tuwin kanikmataning praja Ngastina menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning pepundhen. Ancik-ancik dhateng kasangsaraning pinisepuh. Miwah kula ancik-ancik dhateng sangsaranipun para putra-putra Pandhawa ingkang sami gugur wonten ing madyaning pabaratan. Ingkang sami pejah madyaning perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Miwah pinten-pinten kathahing para kawula ingkang samya dados kurban anambak dhateng perang ageng Bratayuda menika ugi Koko Prabu ngandadosaken ingkang rayi engga dinten sak mangke ketingal mboten sekeca anggen kula lenggah dampar krana pangraosipun ingkang rayi. Anggen kula mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbahu Dendha menika mboten sanes kejawi namung ancik-ancik dhateng kunarepanipun para kadang-kadang kula sata Kurawa. Inggih nadyan ombyake ngakathah sami nyebataken menawi Kurawa menika kalian para Pandhawa satru mungguing cangklakan. Ewadene itu mapangraosipun ingkang rayipun Puntadewa. Kurawa menika tasih kula anggap kadang kula sepuh ingkang wajib nampi sembahipun Punta sakadang Koko Prabu ewa semanten kedah dados kurban wonten ing perang ageng Bratayuda. Namung arbat kamukten negari Ngastina tuwin ngendra prasta sakjajanipun Koko Prabu. Kresna kakangku. Werkudara piye? Persasat nganti kewawogen nggon kunampa ngendikane barep kakangku. Pendak-pendak sapet jagung. Pendak-pendak padha jagongan catur netra. Sing dirembuk mung perkara patine para Kurawa, patine para pepundhen lan para prisepuh anggone padha tekaning pati gugur oleh Bratayuda. Wis bola-bali anggonku ngelingake marang barep kakangku parandene kabeh. Aturku ora ana ingkang diagem. Mula gandeng dina samengko kepasang yugya katujuh ing kene. Dene Kresna kakangku parang rawuh ana ing negara Ngastina mara gage. Pernahno rasane mbarep kakangku. Tatanen atine mbarep kakangku. Aja nganti duwe rasa pangrasa sing kaya mengkono. Merga mbarep kakangku kuwi dadi nalindra negara Ngastina sing jeneng ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara kaya ning pundhaking ratu. Yen ratune tansah dipebintung dening rasa luput ing kaya mengkono wekasan warsa nggone ngasta bawa peprintah negara Ngastina. Apa ora kawula sing dadi korban? Werkudara ya. Alon-alon ya yayi. Jernyatane pancen kaya mengkono lakon ing tumanduk ana ing prakak gedhe Bratayuda. Sapa wonge sing ora miris yen to nyumurupi marang kahanan perang gedhe Bratayuda. Akeh korban kang padha mblasah kaya babatan pancing. Mongko kuwi dudu sapa-sapa? Kuwi isih tunggal daraing para Pandhawa. Mula ora aneh yen to Yayi Prabu Kalimataya duweni rasa pangrasa sing kaya mengkono. Mula alon-alon nggone pun kakang bakal mernahke penggaling Yayi Prabu Punta iki Werkudara. Ya wis mongso Borongo. Koko Prabu, kados pundi menggah pangendika maduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula nuwun sewu. Ing winastan Bratayuda menika wong salmangsul kula sampun matur menika sanes menungso ingkang gadah damel nanging menika ingkang gadah damel menika jagat tegesipun ingkang gadah damel menika dewa. Pandhawa miwah Kurawa dereng linairaken wonten ing jagat. Bratayuda menika sampun cinadhang dening panguwasaning dewa. Ateges Pandhawa lan Kurawa menika kantun nglampahi jersak nyatanipun paduka lan para Kurawa menika titahing Ubathara ingkang boten badhe selak kalian ing winastan kodrat kodrating gesang wonten ing alam padang. Koko Prabu kasinggihan mekaten.
nanging menapa nggih kedah mekaten lumampahing perang ageng Bratayuda. Wonten ing perang ageng Bratayuda menika sampun sinebat. Mriki mboten perang ampyak awur-awur, nanging menika perang ingkang mawi tatanan. Ujaring para sepuh sami nyebataken wonten ing madyaning Bratayuda menika sinten ingkang utang badhe nyaur sing nyilih bakal ngulihake. Menapa dene wonten ing Bratayuda menika katondo badhe luaring punaki. Inggih Koko Prabu, kula sampun mangertos. Nanging menapa monggo sami dipun suraos. Kados menapa to sedanipun Kanjeng Eyang ing Mahatmursi Wirabisma ing Talakanda. Pandhita ingkang dereng nate kelepetan dedusan ewa semanten kedah kasempyok ing ngaradan gugur wonten ing madyaning Mabaratan. Koko Prabu, lelampahan ngaten menika ndadosaken tu melawung manahipun ingkang rayipun Punta Dewa menika Koko Prabu. Yayi, kula nuwun sewu. Leres Kanjeng Eyang Mahatmursi Wirabisma menika satunggiling Brahmana ingkang saknyatanipun dereng nate kelepetan dedusan. Mila gesangipun ingkang Eyang menika bebasan sak traju sak bobot kan para Jawata. Namung kula nuwun sewu. Sak sae-saenipun titah gumelar wonten ing jagat menika mesti wonten awonipun saolo-oloning menungsa mesti ketabetan rasa becik utawa watak ingkang sae. Kados ingkang sinandhang dening ingkang Eyang Ngetal Kandha Kanjeng Eyang Sawarga Mahatmursi Wirabisma. Nalika mudhanipun gadhah piutang kalian putri nggih menika nami Dewi Ambo. Tumuntun kedah dipun saur wonten ing madyaning Mabaratan ingkang angka kalih. Duk nalika Sang Prabu Sentanu inggih menika tiyang sepuhipun Kanjeng Eyang Bisma menika saged kelampahan daup kalian Dewi Sayogana Gandhi inggih Dewi Durgandini. Tumuntun Sang Hyang utawi Sang Begawan Bisma sinabda dening ingkang Rama boten bari saged pejah menawi boten saking karsanipun piyambak. Namun nuwun sewu. Wonten ing madyaning perang ageng menika kula sampun matur sapa sing duweni sumpah ing mriku badhe katemahan. Mongko nyatanipun nalika semanten Kanjeng Eyang Begawan Bisma menika nampi sotipun utawi sumpahipun Sang Dewi Ambo angripun badhe metuk wangsul wonten ing kasuwargan jati menawi sampun wonten pratumapaing perang ageng inggih menika darah Barata antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika sampun kelampah. Tumuntun salajengipun menawi wonten pejahipun para putra angripun gugur wonten ing Mabaratan kados to ing sampun laturaken kula nuwun sewu yayi. Ingkang putra inggih menika pun Angka Wijaya inggih Abimanyu. Angka Wijaya Abimanyu menika ugi ngunduh wae ing Makarti. Gosik. Kok dadi kowe nyebutake ento Abimanyu ku ya ngunduh wae ing Makarti. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Nalika Abimanyu daup kalian Kanjeng Eyang Utari, duk nalika semanten piyambakipun nate sumpah prasetya. Bila piyambakipun Maloka dereng nate nambut sinaning akrama, menawi ngantos sampun nambut sinaning akrama benjang pejahipun rinanjap kegaman dening Wadyabala ingkang kathah. Katemahan temoho wonten ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Ingkang salajengipun inggih menika pejahipun putranipun Werkudara, atmajanipun kadang kula ing Banjarjungut pun Werkudara inggih menika pun Gatotkaca. Nalika pegat puseripun inggih menika mawi wujuding kayu kastuba mulya. Mongko kayu kastuba mulya menika kula nuwun sewu, menika wrangkanipun Kyai Kunto. Mapanipun wonten ing puser tegesipun sampun dipun kodrataken bilih Gatotkaca menika nuwun sewu pejahipun inggih menika mapan wonten ing perang ageng Bratayuda sarana pusakanipun Nyai Karna inggih menika pun Kyai Kunto Wijayadanu. Yo sak banjure sak menika saking para Kurawa Werkudara nggih kowe kelingan patine Dursasana mbiyen. Yo miturut Dimas Werkudara Dursasana kae apa ya nyaur utange? Nyaur utange. Duk jaman apa? Nalika barep kakangku kerut larut sesukan dadu. Nalika semono Dursasana tumindak ora becik lawan mbakyuku Wara Drupadi. Nalika semono aku ngupata sumpah sesa yen tumuju perang Bredi Bratayuda Jaya Binakun tumapak ora lega rasane ngatiku ya ora ngombe getihe Dursasana. Nalika semono Dimas Werkudara ora ketang mus sithik wis ngombe getih ing si Dursasana. Mongko kuwandane sinempal-sempal. Yo. Kabeh mau ngunduh wae ing Makarti. Klebu Pati Sengkuni ya ngunduh wae ing Makarti. Yai Prabu Duryudana lan Pati Sengkuni kuwi ibarate kaya dene raga loro nyawa siji. Yo.
sing tumindak angkara Nyai Prabu Duryudana sing ngubupi Patih Sengkuni. Yo, mula ora aneh ing antaraning kang gawe urup-urup sarta ingkang tumindak mau kudu sirna bareng. Mula kowe kelingan. Nalika semana Nyai Prabu Duryudana ora iso tekaning pati, tumuli aku dawuh kelawan kowe tak kon nyuwek. Tutuke Nyai Prabu Duryudana, tumuli Patih Sengkuni mbok lebokake nang tutuke Nyai Prabu Duryudana. Dadi lan patine Nyai Prabu Duryudana. Wah, yo pancen bener mangkono. Nyai, kula nuwun sewu. Momen tetembungan kridhaning ati tanku ombedahku taning pasti budi dayane menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang ngawasa. Sedaya menika sampun kinudratat kendhang panguwasaning dat kamurweng dat. Digedhong ana dikuncen ana menawi dewa sampun mudrataken jalma wantah kados kula lan paduka Nyai Prabu menika namung sakdarma lumampah tegesipun nglampahi dhateng kudrating Hyang Mahanasa. Mila Nyai, dinten samangke sampun menggali babakan perkawis pejahipun para pepunden sedanipun para tiang sepuh tuen pejahipun para putra wayah ing langkung wigatos negari Ngastina menika sampun ngantu-antu paduka lenggah dampar ke Prabu negari Ngastina. Sampun mataun-taun kawula Ngastina menika anggenipun kepengin sanget negari Ngastina menika linenggandhing paduka Nyai Prabu Darma Kusuma. Dinten samangke sampun kelampahan ingkang sampun kelampah sampun ngantos dipun toleh malih monggo. Sak menika negari Ngastina menika dipun tata supados ketingal sae satemah mujudaken negari ingkang gemah ripah Loh Jinawi Warata Tyas Bagya Mulya. Koko Prabu kasinggihan mekaten menapa ing sampun dados sabda pangandika paduka satemah kawuwa narbuka dhateng manah kula Koko Prabu. Waduh Yayi, syukur mangayu Bagya sekeni jumringta mekaten andadosaken suka marwata sutra sing manahipun ingkang raka ing Durawati. Namung semanteno tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing Durawati. Teka dinten samangke nembe sawetawis Pandhawa menika mapan wonten negari Ngastina. Lah kok malah sampun ketingal gotang. Mboten wonten sowanipun kadang kula pun pamadya, inggih pun panengah, pun Arjuna. Kula nuwun sewu. Kadang kula pun Janaka mbana keling menika samangke kesah dhateng pundi Yayi kemareng ingkang raka cumadhong dawuh. Segera-segera yen permana kanca segera ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurta kura rek agire-gire ronang guna magawi gelari rawang-wang. Lulah yo Kresna wonten timbalan ngadhawuh malah lagi wayahe Prabu Ndrawati paring dawuh yen to Janaka ora katon sowan satemenipun ngakang wis menggalih wiwit mau kok Pandhawa katon godhak. Yai Prabu Darmaji wonten suka lelan ing penggalih menawi paduka Yai Prabu nampi dhateng aturipun ingkang rayipun pamadya. Samangke kula aturi paring dawuh Janaka menika kesah wonten pundi? Werkudara, nggih. Adhimu lanang lunga menyang endi? Wah, aku ora ngerti. Kaya ora apal watake Janaka. Nadyan sawetara wektu lagi wae ngukup kemenangan perang gedhe. Ora sumene ana ing negara Ngastina. Orang asu ana ing negara Ngastina nanging tumuli ninggal marang kamukten negara Ngastina ninggal marang dulur-dulure. Wah, wis kono aku wis wegah goleki Janaka. Aku wis kesel delok tingkah lakune adikku panengah. Welah dalah Kresna kula wonten maring adau aja nganti ala pocapane mara si adi saiki matur marang Yayi Prabu Darmaji Yayi Prabu Kalimantoyo. Upadinen golek ana kadangmu ya kuwi si pamadya ya panengah supaya kandinen kundur marang Praja Ngastina. Aja nganti katon dirasani dening para kawula dening Pandhawa lagi wae nggo kemenangan negara Ngastina teko Janaka wis lunga saka negara Ngastina. Yayi Aji kula wonten maring adhawuh Koko Prabu
kula petang-petang leres menganipun Koko Prabu tapi Kakang Curigonata ing Cemara Sewu menawi ngantos kawanguran dening para kawula mboten badhe saepun sapanipun mila dinten sak mangke. Gandheng menika tasih canggel jawipun ing Raka Indrawati minangka dados pujangganing para Pandhawa. Jangkep lan botenipun para Pandhawa menika wonten panguwasipun ing Raka Indrawaka. Kelan ana kula nyuwun pamit madhal paselan ing wigati ngupaya wonten pundi kadang kula pamadya. Menapa mboten langkung prayogi marang manjing tlenging kedhaton Kembul Andrawina babagan perkawis menika pinanggih wingking. Ing langkung wigatos menawi mangke Pandhawa sampun ketingal jangkep tumuli Andrawina saged winangsulan menawi tetelo kados mekaten penggali paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu kemar ngono kula nglumiyine madhal paselan. Koko Prabu sembah kula nyenderaken jengkar paduka. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja nganti kaya bocah cilik. Werkudara aku njaluk pamit. Yo sing ati-ati. Mongso borong nggonmu goleki karo Janaka. Wah, gawanen bali nang Gestina. Iya, Dimas. Yayi. Pinarak ing langkung sekecok lan ana kula nyuwun pamit madhal paselan mugi-mugi saged pinanggih kalih kadang kula pun pamadya. Koko Prabu sembah kula dhewe jengkar paduka. Sasamunipun Koko Prabu Ndrawati sampun kepareng nilar praja ing Ngastina kaselak raos ing manahipun ingkang rayipun Kalimataya nganti Kakang Premban ing Cemara Sewu kepareng manjing tulung ing kedhaton negari Ngastina. Nggih, Yai. Ingkang raka namung sadermene derek dhateng dawuh panjenenganipun paduka Yai Prabu Kalimataya. Werkudara, nggih. Tindaking Koko Prabu Ndrawati derekno nganti jabaning rangkah praja Ngastina. Estuake dawuh. Dawuh marang putra wayah supaya nderekake jengkaring nata ing Ndrawati. Apa yen dawuhke barep kakangku aku namung estu padha. Yaya Dipati sak kembaran, wonten timbalan kadhawuh. Wonten timbalan kadhawuh Koko Prabu budhalno kang padha sebo.
jeneng ingsun Arso Kundur Ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Yaya Dipati Mandaraka. Kula nuwun ngestaken dawuh. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning maranggilan. Sanata Kundur Ngedaton jlok saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadharaken sanggyaning kulumban jadi. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar candraning busananing Sang Sri Naranata.
Matur sembah nuwun. Ya. Wis kepareng dibuka ana ing swasana limbukan ya, Nak. Ya. Iki ora bain-bain limbukan iki kok bakal memakan waktu yang luar biasa karena ana durpres barang sing arep dibagi. Oh ya. Bintang tamune ya ora bain-bain. Ya ngono ya, Mak. Iya. Iki acara ya kuwi lustrum Universitas Gadjah Mada ingkang kaping 14, no. Unlustrum Universitas Gadjah Mada ingkang kaping 14. Iya. Awak dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Kagem panjenengane Bapak Rektor, Bapak Profesor Panut Mulyono lan uga Ketua Panitia Lustrum Profesor Paripurna Sugarda. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Penyanyi Bapak Profesor Paripurna Sugarda, Ketua Umum anu utawa Ketua Panitia iki salah satu penggemar sindenku Mbak Orisa Orkaro Salaso. Oh iya. Mula ora aneh nek panjenengane ngersake Orisa Elisa minangka bintang tamu. Lah iya, ya iso ora apa-apa, Nak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Udakara wis sawetara awak dhewe ora sowan mrene dilalah iki ana jalaran sowan ana ing UGM kene kanthi acara lustrum ingkang kaping 14. Ya. Lumantar penyane Mas Sindung awake dhewe dibel supaya ngaturake pasugatan bengi iki ya wis sak kamat-kamat sak bisa-bisa ya, Nak. Ngaturake pergelaran. Ya. Dilalah ngancik ya sasi Desember mula ya udane ya ngerji. Neng ora dadi apa nyatane ditendo semene jembare penonton ora bakal kudanan. Lah iya. Nek mangkate saka ngomong numpak montor ya tetep kudanan. Ya iya. Bener ngono ya, Mak. Iya. Iki ora mung awake dhewe ijen. Nanging ana bintang tamu duo sinden. Ya. Sing tau mlebu TV. Ya. Nang acara patroli ora. Apa jenenge iki? Acara TV pokoknya, Nak. Ya, TV swasta. Ning iki mbuh iso menyang mbuh ora. Sopo? Mbak Apri krono wingenane iki bar main karo aku. Ya, medun panggung terus bablas ning rumah sakit. Kekeselen sajake, kekeselen ya iso. Ya. Ning jarine mau awan wis pundur, wis iso kundur ning omah. Iso mangkat ora, Mas? Saged. Oh ya wis. Ya, iki wis Mbak Mimin wis teko. Ha iki sing tuwa nggo ngopo nek tuwa ngene? Ya, ya iso ora apa-apa. Engko ra ya tekan kene mbok menawa lagi mlaku, Nak. Ya. Mergo lagi obat jalan ya wis alon-alon pokoke diaturake. Wah, seneng banget aku kek sore mau tekan kene nonton ibu-ibu sing padha nabuh, ibu-ibu saka agama sing padha kepareng ngaturake tetembangan bareng karo Pak Rektor karo para bapak-bapak alumni Universitas Gadjah Mada sing padha rawuh bengi iki luar biasa, no. Nyenengke ya, Mak, nyenengke. Tetembangane wah jan. Ya piye ya karang ya sing jeneng wong seneng karo budaya kuwi ya wis balung sungsum wis kaya ngono kuwi. Sing jeneng utawa kegendingan wis dijogeti nganti ngleter ora rampung-rampung ya. Ya kaya ngono kuwi, Mak. UGM iki ora mung khusus dinggo para-para pinter sing pinter neng nggon teknologi utawa ilmu pengetahuan nanging ya pinter babagan budaya. Wis ora bakal padha apa jenenge iki aja dikira UGM iki mung papan ilmu pengetahuan tok nanging budaya iki sokeh banget sing padha ngrembaka. Wong ya nun sewu pengrawit-pengrawit kuwi akeh sing padha ngajar ning UGM mbuh ngajar para mahasiswa-mahasiswa kuwi padha ngilut nyang budaya karo seni kok, Nak. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Iki tekan ngendi iki, Apri? Hah? Ring rut. Ring rut kok rong rek. Iya. Matur sembah nuwun. Ya, iki apa meneh iki, Nak? Ya, alon-alon ya, Mak. Heeh. Werna-werna iki kabeh alumni-alumni padha rawuh kene ing Yogyakarta, sing lenggah ning Jakarta, sing lenggah ning Sumatera, sing lenggah ning ngendi-endi padha rawuh mrene, Nak. Ya. Iki mau aku ketemu karo Pak
Joko. Oh, Kagama, ketua Kagama saka Palembang. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Sesuk kono ya wayangan Januari nek ora kleru ya nimbali aku. Oh, iya. Sak rombongan ora. Ming sawetara wong ya piyayi ngono. Heeh. Ora dadi ngopo nok ya. Sinambi ngenteni karo panjenengane Pak Mbak Apri sing lagi kepareng rawuh utawa dalam perjalanan iki WA karo aku ya. Lagi wae metu saka pekarangan omah. Wo. Lah suwe banget no. Ora wis tekan cedhak kok nok ya. Iki ana nawala sing nalika semana diparingke karo aku ya saka sapa? Saka salah sawiji mahasiswa Visipol UGM. Oh, saking Mas Fahmi. Oh iya. Saking Mas Fahmi, titip nawala iki. Nyuwun tetembangan sesideman ingkang nyekar kula piyambak mangke bawanipun dibantu kalian Mbak Mimin. Oh iya. Ora apa-apa, monggo modiar kowe Min. Kon nyuwara lanang wedok mbok menawa. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Karo ngenteni mengko gek bar Mas Fahmi iki mengko di ana durpresno. Ya. Alon-alon. Ya. Ayo diaturak Mas Fahmi pundi? Lah nika piyayinipun ya. Iki arepa piyayi kaya ngene seneng karo budaya. Ya. Mau maringke nawala kula nyuwun mangke diparingi kesempatan nggih Pak Dalang. Oh nggih, kula niku remen nek kalih piyayi nem-nem sing seneng ning budaya. Mengko dikancani Mbak Mimin. Wis. Ya sing bawa Mbak Mimin. Ya. Kowe mateni Mimin misalane ngono kuwi. Mas Fahmi. Nampilastanipun Mas monggo. Ha aja meneng. Lah, rak ngeten. Karo piyayine kula mboten ajrih. Nggih, mboten ajrih. Jenggote, Mas. Nggih. Niki kula sengaja, Bu. Niki budhe napa Mas napa Pak Den iki? Anu, kok ana pole niki.